Bapak-bapak ujian pokok iki sakur panjenengan kita kerja podo kedelo kita lakon podo kosong bapak ujian Pak boten tiga mriki joget oh kaget tasik kaget Bapak Pujianto nyuwun kembang kopi monggo Pak Hartono dipun racikaken matur sebaruan kembang kopi lumayan ke kesel satu ke besok mobil mangke baru kata sami kesakit ketebangan semoga masuk kemauan dari tubuh kula sakit ini selanjutnya pun sakit bapak sinten itu wang Pak Selvi Nuwun Warudoyo ayo kak kabut dados Warudoyo Ayo,
Nggih, menika kula wau sampun kakung kali arupi Wawiboyo sampun kabiarsa. Dukan salajengipun sampun dawa dumateng Bopo Jayadi, Bopo Suprapto dalah Cakdi. Nah, priyantun tiga kula aturi munggah wonten sasana pagelaran. Bapak Jayadi Sampur panjenengan Bapak Jayadi. Budi priyantunipun Bapak Jayadi, Bapak Suprapto dalah Cakdi. Priyantun tiga kula aturi migah wonten sasana pagelaran sumangga. Terus Budi ayo Bapak Jayadi, Bapak Suprapto, dalah Cakdi. Nggih, monggo katuran Pak Apadi, Nggih, sampur penghormatan. nggih sampun penghormatan. Nggih, ngono ojo kancane dhewe. Nggih, supados saged kerengaken swasana ing dalu punika. Pak Apadi, coba melempar manggis lempar manggaku dapat bapak ngapati wong sing ganteng dhewe monggo niki dene gendang bapak amati sekarang ini napa Mas? Gedhinge napa Pak? Nggih, monggo. Wis suwe ora tau jamu pisan ketanen mudhun nang Padang Bulan. mudhun teng Padang Bulan. Nggih, matur suwun kula kanca nyuwuni dulur ingkang wonten Balamaju niki nyuwun tetanen kali mandhape Padang Bulan. Oke. Yeah.
bulan. Oh, nah, cuma orang muka kamu gare apun. Kata ijen aku ayo, Ceng, kagak. Penyakit jalan kabeh, marah kabeh, bola-bola iki kewarang nek aja umur wabuh. sebaduun Pak makin malih nggih. Oke, matur sebaduun. Saking manuan belajar wonten daerah Tulangan Sidoarjo. Mliginipun wonten dusun Dorong Beduk nggih. Siteto inggih menika Mbok Sri sak grup. Nggih, wonten Makti, wonten Pak Tawi. Mbak Sri, ya Allah, Akbar, oleh nulis iki Mbok Sri, betul apa-apa nggih? Senaoso kasih nang kula celuk Mbok. Lah iya.
Ojo cawantike kaya ngono nggih. Tiang 3 Gladuri Wiga untuk sasana pagelaran. Oh tiang sekawan. Heeh. Ayah Pak I derek. Nggih. Dia mau langsung ke mawon wis. Nggih, Bapak Pak I mati. Mbak Sri nggih lahir batin tasih wonten dinten Riyadin. Mati lahir batin mbok menawi lepat kula. Niki Mbak Sri, Mbak Sri kok Mbak Sri. Nggih. Pak Tawi nggih. Napa? Gedinge? Ojo dimaru Joko jero. Mbak Sri napa? Kawin kontrak. Mati. Napa? Ayo mati napa? Kebak kopi. Bapak tahu? Biar Bapak tahu napa gedinge? Oh tanda wis seru biasae. Udharasa. Nggih. Joko gunung, Mudarasa, Ojo dimaru. Ojo Dimaru, Joko jero. kontrak, Kawin kontrak kembang kopi. Eling arek.